mergawe mempeng ya wis ya ana. Yaene nusang jempale ndas digawe sikil-sikil digawe mlaku ya wis ya ana. Yaene gemluweh karo ngibadah ya wis ya ana. Yaene nyatane sugih ya lagi apik. Fakir ya cek nguleng ae omah ya mendok apik ketoke tapi nyatane anggere petuk kancane piye ning BRI nang kur to ora lho. Mbok guyu ya wis. Sing penting sing bobot aja melok guyu lho Bu. Bobot guyu aku nyoro. Ora ya putrane kaya aku to. Cilik ireng gak ndumi gak nyoro. Lah cilik-cilik nek kula niku kalah rupa tapi menang jopo. Elek rupane tapi punya aura yang beda. Ngono. Lah iya piye jajalno sedekno gak kaya ketok gurih ngono bocah iki. Kaya ketok punel mbah piye ngono lho. Ra ngandel ya wis. Sedaya Muhammad. Ingkang selonjor utawi ingkang lempuh lan para putri ingkang lirik kula mawon. Tapi piye ra piye iki ketoke lho kok kaya eneng sing pengen tak wayuh. Muga-muga dadi tulak sengkala. Muga-muga dadi tulak Pancabaya. Muga-muga dadi tulak corona. Muga-muga dadi tulak Omikron. Omikron iki cekekan apa aku ya ora ora. Lan muga-muga dadi tulak PD3. Amin to. PD3 niku perang dunia ketiga, muga-muga Indonesia selamat. Amin ya robbal. Lek perang rak mboten enak to Bu nggih. Lek rukun ngeten rak enak. Lah perang nambah dina bom-boman, bedil-bedilan, rudal-rudalan ngono kalau nek tapuk-tapuk ya apa. Ora tapuk-tapuk juga nayang nganggur kok iso. Sedaya Muhammad. Dua selaben salam moga-moga tetep diselerana. Priyantun agung titah pinilih dutaning Gusti Kang Pinungkas. Siang malam pagi sore peyan dan saya lampai syariatnya. Siang malam pagi sore peyan dan saya tiru tindak tandukipun. Rina wengi peyan dan saya arep syafaatnya baik no indunya langkung-langkung benjing wonten ing dina kiamat. Muga-muga kula njenengan sedaya diaku umate Kanjeng Nabi dan yang berhak nampi syafaatnya wonten ing dina kiamat. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Allahumma shalli wa sallim wa ya elek wong tapi suarane no. Saiki piye aku lagi teko wong wedok kelo wonge ngene. Dadi Pak sing didono meneng ae. Lah kok ngono wonge wis masalah wong. Anjir kula ngono bathuk om kono. Ra ngandel ya wis. Sedaya Muhammad. Langsung mawon sampean takon lek run kathik njaluk diakumate Kanjeng Nabi nek ra diaku kena apa? Ngene lho Bu ya, api-api anaten ya. Aku dhewe iki ya ora mbatheni. Wonten ing hadis qudsi pun dawaken ya Adam kum wazawi dzurriyyataka tis'amiatin wa tis'atan wa tis'ina ilan nar wa wahidatan ilal jannah. Jadi ala Muhammad. Mpun apal artine to ya? Ngapunten aku dhewe ya para tenanan bune gak tak cepetho ki ilang pisan. Makane tak geradak tak cepetho. Mumpung ditaskeh karo santri-santri. Nalikane dina kiamat niku terjadi ternyata Nabi Adam niku ditimbali kali Gusti Allah. Adam ngadeka goleki anak putumu saenenge 999 kongkon mlebu neraka, siji kongkon mlebu swarga. Lho dindari kiai kok malah mendeliki aku lho kok. Lho ora ngono lho aku ki elek-elek ya elek tenan lah tapi wong darani kiai aja malah mbok pendeliki. Lah dindari kiai aja malah. Lha kok aku to sing korban perasaan. Ngeten mawon genahe dipaham, angger menungso anak putune Nabi Adam niku 1000
mlebu neraka 999. Lah sing mlebu swarga siji ndil. Siji lho anang ndile. Lah terus maksud kula jenengan sedaya melok bolo ndi. Ngono lho. Paham to? Lah nek paham kok menengae mesti jawabane ya ngono. Rasa mbok itu to niki pengen melok to. Seri ala Muhammad. Genah. Nggih namung ngenten mawon donga kula jenengan sedaya 999 kongkon mlebu neraka pekna wong Israil sing bedil-bedili wong Islam kae lho. Amin. Siji kongkon mlebu swarga muga-muga pundhutaken tiyang kepuh agung mriki, kepuh reja niki. Amin ya rabbal. 999 kongkon mlebu neraka meneh pekna wong Inggris sing kafir-kafir kae. Siji kongkon mlebu swarga muga-muga pundhutaken tiyang takeran mriki. 999 kongkon mlebu neraka meneh pekna wong Amerika sing kafir-kafir kae. Siji kongkon mlebu swarga pekna wong Jonegoro ngono lho. Kecamatan Dungadem ngono lho. Bocah iki jenenge Ron-ron ngono lho. Mbah sapa wong bocah iki gendah tengerane anggere bocah cilik, ireng tapi untune gede-gede lah ya kuwi. Amin to. Modele lho nek bagiane wong kene sing mlebu swarga nek amin biyanter bagianku kok. Lah terus sampean yo takon meneh lah nek diakumate Kanjeng Nabi kena apa lek ngene ya Bu. Lek diakumate Kanjeng Nabi niku aman. Amane piye? Lah Kanjeng Nabi kan wis janji, "Kulo umati yadkhulunal jannah." Saenenge umat ingsun bakal mlebu swarga. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Ilaman aba kejaba sing ora kersa. Sahabat mireng dawuhe Kanjeng Nabi ngoten niku heran to. Lah ya kok ana menungso nek terah normal apa kok sampai ra gelem mlebu swarga. Wong mlebu swarga iki penak. Kepengin dahar karek muluk ora usah kathek ngencepno jejer. Lah kepengin ngunjuk ya karek nyucuk ora usah kathek ngencepno jejikom. Ya tapi kok ana menungso ora gelem mlebu warga. Makane saking hirane ngantos nyuwun pirsa kila mayak baya Rasulullah, sinten tiyang ingkang boten kersa mlebu swarga. Kanjeng Nabi dawuh, man ato ani dakhalal jannah. Sapa wong sing taat bekti marang ingsun Kanjeng Nabi mlebu swarga. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Wa man asoni faqad aba. Sapa wong sing mbangkang karo ingsun Kanjeng Nabi padha karo ora gelem mlebu swarga. Naudzu bila mangkane urip ya ning donya ya wis ya ana ya nggih Pak nggih. Mergawe mempeng ya wis ya ana. Ya ene nusang jempale ndas digawe sikil-sikil digawe mlaku ya wis ya ana. Ya ene gemluweh karo ngibadah ya wis ya ana. Ya ene nyatane sugih ya lagi ape. Fakir ya cek nguleng ae omah ya mendok apik ketoke tapi nyatane anggere petuk kancane piye? Ning BRI nang kur to ora. Lho. Mbok guyu ya wis. Sing penting sing bobot aja melok guyu lho Bu. Bobot guyu aku nyoro. Ora ya putrane kaya aku to. Cilik ireng gak ndumi gak nyoro. Lah cilik-cilik nek kula niku kalah rupa tapi menang jopo. Elek rupane tapi punya aura yang beda. Ngono. Lah iya piye jajalno sedekno gak kaya ketok gurih ngono bocah iki. Kaya ketok punel mbah piye ngono lho. Ra ngadil ya wis. Sedi ala Muhammad. Mangkane siang malam pagi sore kula jenengan sedaya ndonga muga-muga diaku umate Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Carane piye? Nglampahi sunnah Rasul. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal alamin. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa. Langsung mawon ngaji nggih. Lah sampean yo takon meneh ngaji kok terus to lek ron sepuh-sepuh bareng kok jek ngaji. Ae nek ra ngaji lho kena apa? Ngene. Golek ilmu agama iku hukume wajib mulai gendongane ibu nganti mlebu liyang kubur. Cocok. Lek salat wis balik nembe wajib salat, tapi nek golek ilmu mulai ning gendongane ibu nganti mlebu liyang kubur. Paham?
Mangkane lek saged nggih to kula njenengan sedaya niki budal ngaji aja mulih nek rung mati. Kuwi penyok kae kuwi sing piye to ki? Jadi ala Muhammad. Ucapan yang semacam itu didengar zaman sekarang seakan-akan tidak masuk akal. Tapi zaman cilianku, saiki yo cek cilik. Wong Indonesia niku ingkang ngaji ten kene Mekah Al Mukarramah ngantos sedo wonten mriku kathah. Ngaji ten kene Madinatul Munawwarah tasih ngantos sedo ten mriku yo ana. Alhamdulillah. Soale napa panjenengane ngoten-ngoten niku eling dawuh Kanjeng Nabi, "Idza atakum man taradawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu ila takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Rambut rungo ya wis. Jadi ala Muhammad. Dose tiang-tiang sing ngantos sedo pados ilmu niku eling dawuh Kanjeng Nabi, idza jaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma laqiyallahu bainahu wa bainan nabiyyin illa darajatan nubuwah. Alhamdulillah. Tatkalane ketekan ke ajal kematian to padahal dhewekne dalam keadaan mencari ilmu mbuh budale mbuh mulihne apa di tempat pengajian kok sedo benjing ten akhirat angsal makom papan panggenan kedudukan podo karo para nabi. Amin ya robbal. Makanya kita dongakno lare-lare ten pondok Buduran Sidoarjo ingkang sedo sahid muga-muga disepuro dosane diterima amale besok kempal kalian para nabi. Amin to. Amin ya robbal alamin. Lah kula njenengan sedaya lek mboten saged ngoten paling ora nggih to. Enten ngaji monggo lah mengemeno menderekkan. Baik niku umum maupun rutinan. Mriki ampun enten rutinan to. Lah ngoten niku mengemeno menderekkan. Raro mengemeno ya wis. Sampean mboten paham bahasa mengemeno to, Bu? Sampean badhe magrib kok ngeliling HP, badhe magrib kok ningali TikTok, tapi kok binine ana ngaji, glethakno HP-ne budal ngaji. Lah kuwi gak mengemeno. Mengemeno. Nggih ngapunten kula piyambak niku kiai desa nggih Bu nggih. Ketawis nek kula niku kiai desa. Kiai kutha ya ora nang to sing potongane kaya aku. Kiai kutha niku serbane apik-apik. Lha iki serban kok kaya berarti pamah pedet iki lho. Padahal asline iki tak pamahi dhewe. Shallallahu alaihi Muhammad. Cocok Bu. Nah, tapi nek ngaji rutinan ya ora rejo ngene lho. Wong iki ora akeh. Nang teng krencil golek sendenan kabeh ngono lho. Nang teng krencil kaya untuku ngono lho. Cocok. Tapi ngajine ya ora guyonan, ya ora nyanyi-nyanyian, ya ora selawatan, pokoke ngaji nyel alhamdulillah mentes. Betul. Tapi ya ngono wala aqua, wala jajana, wala mangana. Mulai ya wala berkata. Kiai ini sing ngaji ya wala rokoka. Ngono ki kadang ya jek wala amplopa. Raro wala amplopa ya. Rambut rungo ya wis. Shallallahu Muhammad. Tapi kan tetep iku wajiban. Makane ustad-ustadzah ingkang sampun ngaji rutinan monggo diterusno. Muga-muga barokah. Nggih. Lah coba ngaji ngene iki ngajak supaya ngibadah, ngajak supaya gelem pados ilmu. Ngono. Lah sing ngisi mriku. Amin to. Enake tat, enake ngene lho tat. Umpama sampean kok sedo sak wayah-wayah. Rutinan diterusno kiai lain niku setiap pertemuan minimal 8 sekali diwacana Fatihah, dikirimno dhateng jenengan ganjarane tur dijalukno ngepura marang sedaya jamaah dateng Gusti Allah. Cocok, Pak. Lah dhewe neh lho karo kiai sing tanggap-tanggapan ngono kuwi. Tanggapan kuwi paling-paling sedo ngono paling mbok retakno. Kiai ganteng ki nendi ya ngono.
mati. Ngono. Ngene iki ketoke guyon tapi kok sampean pikir, ya kok kaya bener jare cah ganteng mang. Mbok anggap aku kawit biyen ya elek ngene ngono. Sorry, Mek. Lah kula niku biyen ganteng kok kaya Hoki Carakang. La ilaha illallah aku lho elek lagi 3 wulan iki. Ra ngandel ya wis. Tak ndir dhewe ae wae. Ngoten iki. Mangkane niki mungkin ngantos jam pira. Aja ngono to kok peh roh kiye ganteng terus mau dibari kok. Lah sampean ya kudu sadar ngaji rutinan niku urut renten alhamdulillah ora ketang rejeb ulane tapi kok maca kitab bab Maulud Nabi sing diwaca ya peringatan Maulud Nabi mbulut ulane tapi kok buka kitab urut-urutane fadilah ulan Rejab sing diwaca nggih tetep fadilah ulan Rejab. Beda lagi karo ngaji umum. Nek ngaji umum ngeten iki sesuai dengan tema dan acaranya. Nek ngajine ngantenan sing dibab ya seputar kewajibane tiang estri datang tiang kakung, datang bojo estri. Cocok. Betul. Lelek ngajine 17 Agustus ya sing dibab ya kemerdekaan negara tercinta Republik Indonesia. Nek ngajine Khol ya sing dibab ya kematian, ngajine nyadran sing dibab ya bab nyadran. Cocok Bu. Jadi klop kaya Mbah Mudin donga ngono lho. Mbah Mudin dalem barokah donga to Mbah. Carane apa Dik? Akad nikah ya kudu didungane donga nikah, ora oleh didungane donga kubur. Lah ya nek ngantenan yang didungane donga kubur lho, ngantene gak mengkorok. Cocok. Lah berhubung niki acarane peringatan Maulud Nabi mila ibu dikaaturake sering gedinto masalah-masalah ingkang magepokan kalian Maulud Nabi. Ramborong ya wis. Bapak-bapak, ibu-ibu, cung, mbokne arek-arek. Ya takok basa apa neh kowe tae. Sampean dan saya tentunya paham peringatan Maulud Nabi adalah induknya segala peringatan. Kalau tidak ada Maulud Nabiul Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, berarti tidak ada peringatan Isra Mi'raj, tidak ada peringatan Nuzulul Quran, tidak menyambut datangnya tahun baru Islam, tidak menyambut datangnya bulan suci Ramadan, dan tidak ada peringatan hari ulang tahun kemerdekaan. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Muga-muga dadi keterangan sing barokah. Amin ya rabbal. Sampeyan takon meneh. Lali ki lho basa apa kok kaya candi soy lali. Ngene iki jenenge ora lali, loading. Tapi agak lemot, ngono lho. Wonten ing hadis qudsi dipun dawuhaken laulaka ma khalaqtu aflak. Umpama ora ana sliramu he Muhammad ingsun Allah ora gawe makhluk. Sholli ala Muhammad. Padahal sampean yo paham yang namanya makhluk niku masih Allah apa-apa sak liyane Gusti Allah. Mengenai dipaham meneh andai kata tidak ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah taala ra gawe langit, ra gawe bumi, ra gawe swarga, ra gawe neraka, ra gawe lintang, ra gawe bulan, ra gawe matahari, ra gawe manusia, dan tidak pula gawe segara. Ra segara ya wis. Cara kene segara Bu. Mbah nek cara nggonku segara. Ramburung ya wis. Sholli ala Muhammad. Lah tentunya sampean dan saya nggih mboten wonten ngono. Lah lek sampean pengen mangertosi hal itu secara detail dan terinci, sampean waca dhewe kitabe ten ngene kitab Daqaiqul Akbar pados ten ngene bab Nur Muhammad. Sholli ala Muhammad. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa. Lah tentunya sampean dan saya nggih mboten nenten. Lah kok ora neng terus dasare apa? Dasare sejarah.
Di dalam sejarah sudah diterangkan sebelum datangnya Kanjeng Nabi tapi pernah terjadi yang namanya zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah niku zaman Jababiro. Zaman Jababiro niku zaman bal gedu bal-bal. Mbuh kodok, mbuh kadal, mbuh watu, mbuh ungkal, mbuh sepatu, mbuh serandal, mbuh katok, mbuh suwal, mbuh luku, mbuh krakal, mbuh alu, mbuh dumpal, mbuh gragal, mbuh aspal, sing penting kok diuntal kuwi ora mancal dianggep halal. Asu gede menang kerae, cilik ireng kaya aku. Tapi kok bojone wayu semelohe kaya Yeni Inka. Ya kok padha roh Yeni Inka. Ngono ya langsung ditekek terus bojone dipek. Naudzu bila cocok Bu. Niku sejarah mencatat begitu. Bila punya anak lelaki dipateni, duwe anak kok lanang iki tan murung besok tambah ngendih babonku. Lah ngono iki dapak babone iki cek wayu kaya mintul ngono to. Yen gadah putri anak wadon dipendem urip-uripan. Kena apa kok dipendem urip-uripan? Merasa malu. Kena apa kok merasa malu? Karena wanita zaman jahiliyah itu siang malam pagi sore hanya suka tabarruj. Makanya sampean derane aku mbateni teliti piyambak ten kene kitab suci Al-Qur'an, istri-istri Nabi diseru oleh Allah Ta'ala wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Mbah ngrungokno mbah ngantuk ya. Jadi ala Muhammad. Alasan yang kedua, wanita zaman jahiliyah hanya menjadi objek seksual, tidak bisa menjadi subjek sosial. Jadi rina wengi iki mau kena dienggo alat ngeces tok lho. Raro ngecas ya wes. Paham ngecas ta Bu? Apa? Kok HP maksudnya ngecas ATM, alat tusuk manual. Lah kuwi angger-angger dicesno ten mriku. Betul Bu. Lho, sholli ala Muhammad. Piye saged terusno? Ya. Pas sampean kok mamang malih masalah keadaan zaman jahiliyah yang semacam itu hanya dongeng toleron, tidak ada keterangan dalam Al-Qur'an. Lek sampean padosi ten ngene kitab suci Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim. Walladzi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sadaqallahul azim. Pun apal artine to? Blas. Jam 12 tenan to paling kuwi kok. Ambil belakang wa ingkanu, keadaan mereka semua itu mingkoblu sebelum datangnya Kanjeng Nabi keadaannya pripun lafi dhalalim mubin, keadaannya sesat, itu pun tasih ditakkid malih mubinun kang pertelo. Jadi cara basa Jawa ngono ngene dipaham yo sesat pol jeduk patak. Raro patak yo wis. Kaya wong tua-tua biyen nek nyeneni wong-wong terus patak matos ngono kan. Ngapunten kula niku nek guyu saru ngono lho, nang sotenge ngene iki ya nek disetel cah cilik-cilik gak wedi nu. Mangane gak tak tubyuk anduk. Angger guyu tubyuk anduk, piye rencem kabeh kok. Jale ala Muhammad. Ya wes ngono ae kok dawa-dawa. Pas nalika nalikane tanggal 12 Rabiul Awal Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di dunia. Alhamdulillah. Kene ngombe wis dulu to ora mbok wasi kok depletes ning ngono jane. Trae ngiringi tapi mateni pasaranku kowe iki kok. To trae tok korem iki panas.
Iki candi to, Bu? Iki Jayanegara. Mangkane potongane meh padha. Aku ya mpun nate panggih kula. Nggih, aku ya nang riyong seragame ya kuwi ae kok. Jadi cangguriku, elek ngenyekan. Seri ala Muhammad. Ngajen kula niku ketok elek nek mbok wasi sak klebatan to, Bu. Klebat kok kaya lek ron kuwi. Niku ketok elek. Nggih to? Tapi nek mbok sedikno malah nemen. Kok tenan iki yo muni tenan iki yo sesuk-sesuk to aja saiki. Nek yo gak krungu wonge ngono iso tenan kok. Paseh tenan. Seri ala Muhammad. Mangkane wong biyen kapan boyo mlebu ulan Rabiul Awal tanggal setunggal wong tua padha crita nyeritani putra lan putrine anak lan putune diceritani apa sejarahe Kanjeng Nabi. Dasare apa? Tak kenal maka tak sayang, bila sudah kenal semakin sayang. Sholli ala Muhammad. Apalagi ki apa meneh dan apa meneh kuwi ya apalagi. Ra ngandel ya wis. Wonten ing hadis dipun teraken dawuhipun Kanjeng Nabi dzikrul anbiya minal ibadah. Nutur-nutur apa sing dilampahi para nabi niku termasuk ibadah. Apalagi yang sing ditutur niku sejarahe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama nerangaken tiyang sing maca sejarahe Kanjeng Nabi Muhammad lan tiyang ingkang mirengaken sejarahe Kanjeng Nabi Muhammad iku bakal digemateni Gusti Allah ana ing donya sampai ning akhirat. Amin to. Tapi wong kene lho modele nek dongakno kiai kaya aku kok kaya ora mentek belas ngono. Modele kaya cuek wae piye ngono lho. Aku ya krasa kok. Nggih ngapunten kula niku mboten kiai alim, lah tapi nek didongakno mbok yo amin. Wong kiai niku nek alim gampang to mbok tengerane rawuh ngoten sedaya umat masyarakat cium tangan saknenge royokan ngalah barokah ngajak salaman lha kuwi kiyaine alim. Lah nek aku sing teko ndi nek ngajak salaman. Ini ya njungok jegrek ya utom loyo kok ya ora ana sing ngajak salaman ya apa. Paling dikira kiyaine rong rawuh to. Paling merasane aku mung wong golek tekek kesasar. Ngono ki aku ya krasa kok. Lah wong cilik-cilik aku ya daging urip ya krasa. Sholli ala Muhammad. Paham Bu? Lah sakniki ngeten mawon diwalik meneh. Lah sakniki kula jenengan yang dikatakan zaman modern bukan zaman jahiliyah niki yoga putra badhe sare mbok critani apa. Lah madhep rene ngono. Sampeyan anggere kenekan kok ora krungu nang klengo kaya pitik sereten karet iki lho brandene. Sholli ala Muhammad. Makane sakniki kembali lagi pada ejaan lama badhe turu badhe sare putra yoga diceritani sejarahe Kanjeng Nabi. Amin to. Amin ya robbal. Ya diceritani nduk. Keterangan ana ing kitab Al Berjanji yongger Kanjeng Nabi iku biyen nalikane ana ing kandungane ibuke yuswa 3 wulan nger wis ditinggal sedo ramane. Bareng nalikane tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah yongger Kanjeng Nabi niku wiyos sangka guwa garbane ibu. Tapi lahire ora padha karo wong ngene-ngene iki yongger nek wong ngene-ngene iki mbrosote wi lewate kemaluan. Brosot ngono ya. Aja ngono to kok. Mbrojol lho kaya wong edo-edo lho. Mbah model kaya sinis ngono petok akune ngono kuwi. Sholli ala Muhammad. Tapi yen Kanjeng Nabi lewate sak inggile kemaluan sak ngandhape puser. Berarti sesar, Bu. Kagak lah. Nek sesar kuwi lewat dokter, mantri, perawat lan bidan. Tapi yen Kanjeng Nabi langsung saking ngarsane Gusti.
Yen wong ngene-ngene iki nggih nek lair niku sing mapak siji dokter mantri bedan, tapi yen Kanjeng Nabi diterangno ana ing kitab Al-Berjanji sing mapak siji Sayyidatina Asiyah. Nomor loro Mbok Dewi Maryam. Nomor telu Ibu Hawa garwane Nabi Adam. Nomor papat widodari sangka swarga maewu-ewu bahkan jutaan sami sowan wonten ing negara Mekah Al-Mukarramah nderek hormat wiyosipun Kanjeng Nabi. Sholli ala Muhammad. Amin ya robbal. Tapi sampean yo ngerti yo nggih keajaiban yang terjadi geni ana ing negara Sam, ana ing negara Mesir niku dadi sesembahane wong Majusi selawas-lawase ora tau mati, tidak pernah padam. Ketika wiyosipun Kanjeng Nabi sekaligus padam ora kenek diurupno. Lah guri-guri kuwi urip meneh, dinyalakan lagi kuwi ternyata sing nguripno iki lha kok bocah pramuka. Nanti wong-wong meng. Mbok guyu ya wis. Sholli ala Muhammad. Reca ana ing sak kiwa tengene Ka'bah kuwi ratusan bahkan 360 reca patung. Pas nalikane wiyosipun Kanjeng Nabi sakal kabeh ambruk remuk karepe dhewe-dhewe kersane Gusti Kang Maha Suci. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi iku biyen lair wiyos kuwi langsung dimimiki karo ibundanya ingkang asma Siti Aminah. Alhamdulillah. Lajeng dipun terusaken dimimiki kalian Suwaibah Al-Asla. Nyambung to, Suwaibah Al-Asla Miyah. Tak lama kemudian wis dadi kebiasaane wong Quraisy le. Kapan boyo duweni anak balita ora dimimiki dhewe tapi digolekno wong wadon saka puak yang lain dari desa yang lain, kecamatan yang lain, disurvei nasabnya, disurvei lingkungannya, digaji halal makruf profesional dan diakui sebagai ibu susu. Alhamdulillah. Pas ana ing kono sing jenenge Halimatus Sa'diyah wonge fakir nggih numpak unta saka griya budal ana ing negara Mekah Al-Mukarramah golek buruan. Ora kok macul, ora kok ndaut, ora kok tandur tapi golek buruan mimii balita. Alhamdulillah. Bareng ternyata nggih wong jane wong ora duwe untane kuru mlaku saka daleme nganti negara Mekah keri dhewe, ternyata nyampe negara Mekah saenenge bayi di nyang badhe dimimiki kalian Halimatus Sa'diyah mboten diparengno. Perkara apa alasane? Halimatus Sa'diyah niku tiyange kuru krontang, kathik wonge fakir, ora patek kuning. Sampeyan bayangno. Bareng ngeten iki telung dina telung bengi nggih ana ing mlampah sampai tega negara Mekah Al-Mukarramah saenenge kancane padha wis oleh bayi buruan mimiki bayi digawa mantuk tapi nyatane Halimatus Sa'diyah ora ana bayi sing oleh dimimiki. Bareng ngeten iki mantuk nggih karoyo-royo lan karonta-ronta ana ing pinggiring dalan. Halimatus Sa'diyah lan garwane numpak unta kang kuru kahanane. Lelah payah turu ning pinggir ratan kok lawang. Turu ning pinggir ratan. Bareng ngoten niku digugah karo wong lanang. Wonge ganteng kathik nganggo pakaian putih. Bu, sampean kok sare ten mriki kenging menapa? Nggih Pak, kula niku tiyang tebih pados buruan mimiki bayi. Tapi nyatane kula pun mlebet ten kene kutha Mekah saenenge bayi kula mimiki mboten angsal, perkarane kula niku fikir kathik pawakan kula nggih ngeten iki kuru krontang kathik ora patek kuning pisan. Sholli ala Muhammad. Bareng ngeten iki tiyang kakung ndudohno ngeten. Ngene lho Bu ya. Tak paringi kabar bali meneh ning negara nggone kutha Mekah
ning kono ana ibu sing asmane Siti Aminah duweni bayi sing diparingi asma Muhammad. Shallallahu alaihi Muhammad. Ning kono sampean medaya kono nyango supaya dimimiki sampean angsal. Alhamdulillah. Saestu Bu. Tasik gang 300 meter ternyata boncengan kali garwane gang 300 meter ternyata yang namanya unta niku pun deprok kelelahan. Sing Ibu Hawa medhayah piyambak Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan Ibu Aminah nggih. Kula mireng kabar jenengan gadah bayi ingkang asma Muhammad niki badhe kula mimiki Ibu. Kula niku tiyang pekir. Tebih dalem kula mlampah mriki pun 3 dalu 3 dinten. Kula pados buruan mimiki yoga. Mengke lek kula angsal buruan duweke kula tumbahno beras, tumbahno panganan kanggo ngingoni keluarga. Jadi ala Muhammad. Paham Bu? Bareng ngeten iki Ibu Aminah matur, nggih kula gadah yoga alit. Lah nggih niku kula mimikane, kula betane mantuk. Dewi Aminah mboten jawab. Cara wong kene ngono ya mbrebes mili. Lah ya to Bu, sampean kok kene kok sakmono doe sampe teko kene mung buruh pados buruan mimiki bocah balita nek wis oleh buruan digawe mangan sak keluarga. Padahal kula piyambak ya wong fakir. Lek jenengan beto yoga kula nggih monggo tapi kula mboten mampu mbayari jenengan. Mergi kula ora duwe duwe. Cara sampean ngono piye Bu? Cara sampean ngono piye? Ya balik mulai nek tobil ngono to piye? Ala Muhammad. Bareng ngeten iki sing Ibu Halimatus Sa'diyah ya ora iso jawab to dikengken mimiki tapi duwe ora. Duwe ongkos tidak punya. Lek cara sampean ngono piye? Bareng ngeten iki sing Ibu Halimatus Sa'diyah matur dateng garwane, Pak, piye Bu? Angsal bayi oleh Pak tapi tiyange fakir. Mboten saged bayari kecuali nek wis 2 wulan 3 wulan kok piyambake gadah rezeki terus duwi ape diterorono. Cara sampean ngono mbok tampa to ora? Lek eta madhep rene ngono. Sampeyan anggere masih aku ya kok wong gigu lho masih piye? Jadi ala Muhammad. Lah sing ngoten garwane matur ya ora apa-apa Bu, nanti gawa mantuk. Kok ayo dijak numpak unta, ayo dijak mantuk. Alhamdulillah. Ngantuk Bu. Ora ngarah ngantuk ora kuwi ganteng kok ngantuk. Jere Bu ngono ku lho ganteng diwasi teko ndi. Kok pinggir ya mrongos, kok ngarep ya wedi nek kecantol untu. Sedaya ala Muhammad. Bareng ngeten iki Ibu Halimatus Sa'diyah mondong putra alit ingkang asma Muhammad. Sedaya ala Muhammad. Bareng ngeten iki diajak numpak unta. Dapat numpak sedan ngono, numpak unta. Tasik wonten ing lebete kota Mekah ternyata unta niku sungguh sangat amat luar biasa sopane. Mlampahe temek alhamdulillah. Bareng pun medal king kota Mekah, playune banter lir kadya jaran kang negar tanpa kena dikendalikan. Ibu Halimatus Sa'diyah wedi karepe dhewe. Sak garwane nuntun ten ngajenge nganti keri karo untane. Shallallahu Muhammad. Malah mengkorok ulune. Wis mengkorok ulune nyebut iki lho bocah piye, iki lho bayi sing piye, sing mbok gawa iki Halimah. Kok unta kok mlayune kaya ngene iki. Lah sing malah Halimatus Sa'diyah takok bapake, Pak, lah sing menglo untane lho mbok pakani apa? Kok mlayune kaya ngene iki, apa mbok pakani bensin to piye? Ngono cara saiki. Jadi ala Muhammad. Bareng ngeten iki sing garwane nyambung. Bu, iki mang yo tak pakane biasa kaya biasa-biasane, tapi iki berarti bayi sing luar biasa. Sallallahu Muhammad. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa.
Mpun melampah banter payune unta ternyata mengkorok malih liwat sak pinggire wit kurma. Ternyata wit kurma niku malah mengkelung uluk salam. Assalamualaikum ya Muhammad. Lek ra nang apa-apa nang wit kurma nang uluk salam lho jajal to mbok pikir. Gak mengkorok lho piye? Sallallahu Muhammad. Mpun diterusno mengkorok diterusno karo mbrebes mili sing garwane Halimatus Sa'diyah. Ternyata liwat sak pinggire watu sing gede, watune ya uluk salam. Assalamualaikum ya Muhammad. Liwat sak pinggire gunung, gununge ya uluk salam. Assalamualaikum ya Muhammad. Malah nemen mengkoroke Halimatus Sa'diyah lan garwane. Piye Bu? Iki lho bayi sing piye? Ayo diterno muleh nah, ayo diterno muleh, ayo diterno ora sida oleh buruan mimi ibu cah cilik ya wis. Sallallahu Muhammad. Ternyata unta didendeng dijak balik ning gone negara Mekah meneh, ning gone kota Mekah meneh ora gelem. Beguguk makutha waton bebasannya diseret ya ora gelem, disebeti ya tetep kagak mau. Alhamdulillah. Es kadung ngono ki mbah piye kaya ibu-ibu ning kadung srengen ngono lho. Cocok Bu. Cocok, aku dewe ya nyadari ancen wong wadon iki Pak termasuk makhluk yang keras kepala. Betul Bu? Ya betul, tapi sing keras ya mau kepalane tok kuwi. Liyane kok kaya gembuk-gembuk lho. Ya apal kok game padha kok. Aku cilik-cilik ya wis balik kok ora apal piye to. Aja mbok kira aku urung balik, sorry Mek. Sallallahu Muhammad. Bareng ngene diajak matuk diculno malih mlayune ten kene daleme Halimatus Sa'diyah. Alhamdulillah. Diajak sare dibubukno kalian Halimatus Sa'diyah, Ibu Halimatus Sa'diyah ingkang garwa pados toya lang jenenge umpama genuk nang tinggal pirang-pirang dina lunga mboten nenten toyane to Bu. Bareng ngeten iki sing garwane pados toya ten dhuwure gunung. Lah sing Halimatus Sa'diyah ten griya nenggo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Ternyata mlengak malih sing jenenge garwane Halimatus Sa'diyah ningali daleme piyambak niku gawok. Kenek apa omahku kok mencorong kang kaya ngono padange, nyinar kang kaya ngono terange. Kuwi sebabe apa? Ternyata cahayanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Alhamdulillah. Dauni unagi habibi wala taduruni terus siang jam 11 tenane yang penting ikhlas nggih. Nguatake nang mulai karo nyanur lek run suwelah sumbut lah ngene iki bokong sampai panas oleh aku sak gelas ngono. Mboten nggih? Ya wis. Bisa jadi jenengan selawase urip iso ketip ning sor langit nembe niki roh kiai sing potongane kaya aku. Nggih. Modele ya cilik, unik, antik, nyentrik. Modele mbah piye ngono modele ora padha karo liyane kok. Sallallahu Muhammad. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa gancare ngatur ing kesing omong. Kula njenengan sedaya pun paham bilih Kanjeng Nabi niku wiyos wonten ing alam donya lan resmi menjadi utusanipun Allah taala. Lajeng respon napa selama kula njenengan sedaya urip wonten ing alam donya niki dateng Kanjeng Nabi. Sallallahu Muhammad. Makanya kita dherekaken dawuhipun Allah taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
watutnak hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Sadaqallahul adzim. Tapi mbok napa artine nggih? Blas. Sungguh ada pada diri pribadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, panutan kang becik. Amin to. Niki tidak sekedar harus kula njenengan sedaya ucapno, tapi kudu kula njenengan sedaya ikuti kita tiru. Cocok. Ngenahe dipaham yen jenengan badhe sare ora usah kathik golek ajen anyar. Piye sete tanek turuku, piye sete agung ilerku. Piye sete engko bengi ngipi pethuk lekron. Ora ngono, tapi ora usah golek ajen anyar. Badhe turu mendeliki HP, ngliling TikTok. Wedi krungu garwa, kuping jejeli handset. Ngoten niku ora apik. HP aktif di samping kepala ketika tidur malah ngawatosaken munculnya kanker otak. Jadi ala Muhammad. Mangkane anut mawon dateng Kanjeng Nabi. Paling ora badhe sare iku ya siji bubuk klimpung terus maca istighfar, maca la haula wala quwata illa billah, terus maca la ilaha illallah, terus maca ayat kursi pirang atus ngono, terus maca sholawat. Lha maca sholawat ya aja sathik-thik to Bu, wong ya ora bondo ya ora ragat bondo maca lho kok iso. Nek iso diusahakno minimal 100 kali. Amin to. Ya aja milah sing dawa to ya maca sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Lha ngono ping 100 pira wene. Paling-paling ya 3 menit to ya. Cocok. Lah kena apa nek 100 kali lek nek istiqomah setiap hari maca 100 kali sholawat dawuh Kanjeng Nabi, man sholla alayya fi kulli yaumin mi'ata maratin qadallahu ta'ala lahu mi'ata hajatin. Sapa wonge sing gelem maca sholawat marang ingsun sedina sewengi 100 kali istiqomah, Allah taala ngabulno hajate dhewekne 100 hajat. Sab'ina min hali akhirati 70 hajat, hajat akhirat dikabulno. Amin to. Lah sing 30 hajat, hajat dunya dikabulno. 30 hajat dunya dikabulno pun kathah lho. Nggih to? Siji sampean pengen di omah mundung-mundung tingkat 3 keturutan. Amin. Sampean pengen dadi wong sugih mlawah, mobile mewah, gemrayah pirang-pirang jinah bek sak lemari. Yo keturutan, amin toh. Terus janda muda pengen duwe bojo ganteng kaya aku. Yo keturutan. Jere buke, aku lah bojo kaya kuwi nyoro. Nyonyor nganggur. Ora kok. Wong sampean golek bojo ganteng ora prung kumpul bojo ya lampu mbok matikan ngono kok. Lah nek wis angger kumpul bojo lampu dimatikan lho oleh elek-elek lah kan ra padha ora apa-apa to ya Bu ya. Sing penting ana sentuke gak wis. Ayeme sing elek-elek nguriku ki. Alhamdulillah cocok. Bojo kegantengan biasane malah mlincur ra gelem mergawe Bu. Malah angger bengi ra tau turu malah wianan karo bojone tanggane. Nek ngono ki jere bojone ape dijolo tambah pira. Lho ngono ki gak mangkel wong lek. Lah nek elek kaya aku kan tutut to Bu. Aja meneh perawan rondo nek gelem karo aku. Lah weden iki lho weden. Ngedeni aku wak ngono to. Untuku tak ketok. Lha kuwi wedene wedi dhewe kok. Ra ngandel ya wis. Sallallahu alaihi Muhammad. Paham? Berarti niru Kanjeng
nabi. Lah lek wong Indonesia Bu ngenae dipaham nek sare niku mujure ngalor. Terus merenge ngulon. Alhamdulillah. Lah lek apike neh sampean badhe sare kan ora wurung tetep ning jeding to Bu. Lah badhe ten jeding niku langsung wundu pindah terus budal sare. Ora ketang sak menit kok batal, ora sah wundu meneh. Ora kok pake nusul terus sampean cenger. Piye iki batal, undur neh niki he. Masa ukrek karep dhewe. Ya ora sah ngono. Tiwas krungu tanggane. Jeli ala Muhammad. Lah manfaatnya apa lek nek sampean badhe sare wundu riyin ngoten niku kok umpama kebablase do matine mati sahid. Kok umpama seger waras niku kaitung ngibadah ingkang mulya. Betul. Lah lek sampean badhe lunga sakniki usahakan badhe lunga niku undur riyin insyaallah selamat seger waras. Tidak mungkin kecelakaan di tengah jalan. Tapi nek ning pinggir mbah. Makanya ya aja minggir-minggir tenan lah. Sedi ala Muhammad. Cocok. Ya cocok kaya tembangan cangguriku kuwi. Wundu dulu, wundu dulu. Nanti cacamang. Padha tanggapane kok ngantuk. Ngene kadang larang kunu karo aku kok. Nggih Bu pinginane kula dobel ngono kula mandhap langsung pelan sing karo panitia gaudak paring lha kok tak hitung ning jero motor kakek tenan. Lah kok wis ora hitunge tak walik jek tulisane amplope Rebana Allah Allah Allah. Iki meng wae Rebana. Aku ya ora ngelongi Kangen. Ya moro tak elet-elet itu tak balekno neh. Wundu dulu, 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 wundu dulu. Arep sare luwe apik wundu dulu, arep lunga luwe apik wundu dulu, wundu dulu. Arep kerja luwe apik wundu dulu, arep tapuk luwih apik wundu dulu, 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 wundu dulu. Sing ikhlas kok. Nah ngampleng terbang kok kaya ambek muring-muring. Maksudnya badhe sare wundu riyin insyaallah kok sedane mati sahid. Kok badhe lunga wundu insyaallah selamat seger waras. Sampean kok mergawe apa ae angel rezeki wundu riyin badhe kerja. Insyaallah angsal rezeki kathah dan barokah. Sampean arep tapuk-tapuk kok wundu riyin, kok umpama hasil dadi yoga pas tapuk-tapuk kuwi mang. Lah ngono kuwi yogane saleh Liva arep tapuk luwe apik wundu dulu, wundu dulu, wundu dulu. Tak plengake atake dedep tutuk terbang kongguri gak nyorono. Cilik sih. Jadi ala Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi niku panutan sing becik kanggo sapa terus ayat liman keduwe wong kana kang ana ya siman yarjullah arep-arep ridane Gusti Allah. Ngono. Lah nek enten menungso ten alam donya nang wis ora pengin oleh ridane Allah taala ya angel diajak niru Kanjeng Nabi. Contoh Kanjeng Nabi niku salat maktubah selalu berjamaah. Betul. Makane umat Islam wit biyen sampai sakniki berlomba-lomba bangun masjid dandani musola ngapiki langgar. Cocok. Tapi nyatane nek dak bangun masjid kentenge ra karuan urunan raneng sing iman nganti dadi masjid Baitul Hidayah kaya ngono apike tapi nyatane dijak jamaah meleleng ra gelem. Cocok. Lah masjid kaya ngono kuwi lho kadang jamaah nang wong 3 lare, kadang ya 15 ekor. Lho. Lah ngono kadang takmire ya ora melok. Lha sing adan ya kipu to ning golek takmire mengendi. Lah jenenge takmire ya ora sambok goleki to Kang wis takmire.
Lah nek tak merono kan wong ning kono, lah nek tak mrono wong ning kono, lah nek tak mere. Lah iya lah wis tak mere kok goleki gak katok. Ngene iki tak mir mangkel paling atine. Paling sogok petek teko kono bareng. Cocok Bu. Betul. Lho ngono. Engko nek diajak jamaah karo kiyaine malah kiyaine dirasani wong sak rono sak rene. Kiai iki lho, masjid wis dadi bareng karo jamaah eker ngajak jamaah. Akhire ranjene salat dhewe ning masjid wedi to piye to. Lho ngene iki gak wong aneh to. Wong dijak salat jamaah jere kiyaine salat jamaah. Salat melanggar dhewe wedi. Lah wong ning kene kok lha kaya mengengeh kaya. Cocok Bu. Ya elah terus sampean takon ngene, lah kena apa to lek ron kok padha-padha bangun masjid. Lah bangun masjid dadani musala kuwi maksude dinggone salat berjamaah. Ngono ora kok nggo pantes-pantesan. Sampean liwat ngulon rono serepet mbok wasi kok matoh tenane masjid nggonku. Mulai rono terus balik rono apik tenan masjid nggon pantes model. Lah prasam ki nggo pantes-pantesan to piye. Ya itu mah depere ning ngono. Lah makane ngenten mawon ya Pak, niru Kanjeng Nabi siji niru ngibadahe. Salat maktubah pun berjamaah. Wong ninggal jamaah ya wis ya ana. Ya ene nusang jempalik ndas digawe sikil ya wis ya ana. Ya ene sikil digawe mlaku ya wis ya ana. Ya ene betul. Lah urip ki wis ora suwe neh karek sak sumukan kas. Wong tuwa biyen wis ngelingno kawruhana dununge urip puniki lamun benjang yen wis palastra wong mati ngendi parane umpama no peksi mabur mengsah saking kurungan nedi jiwa ninggal keraga bali marang Yuwanagung. Umpama no wong lunga sanja jan sinanjan wong lunga sanja wajibe bali nangis sorse bojo kok malah liar ngono wong. Brasane iki direk-irek kon turu to piye. Jale ala Muhammad. Kawruwana kan ngertenono dunungane urip puniki nggih to. Yen wis titiwanci palastra. Sampeyan paham palastra to, Bu? Palastra niku nek tembangane Gus Dur tumekane pati lamun palastra. Cocok to? Ing pungka. Dadi palastra iki tumekane pati. Terus tembang wong mati ngendi parane wong mati ning ndi parane. Lah nek ciri cangguriku kuwi ya karek semikul to lek rono. Ya bener karek semikul tapi tetep digawa ning kuburan. Ngono lho maksud teku ki ngono, maksud teku. Rara maksud teku ya wis. Jadi ala Muhammad. Lah manfaate salat jamaah dawuh Kanjeng Nabi man hafadhu ala sholati akramaullah taala bi khamsihi sholin. Mbon apal artine to? Blas. Aduh. Sapa wong sing gelem njaga salat 5 wektu istiqomah berjamaah diberi keistimewaan 5 perkara. Pertama, yarfa'ullahu anhu dhaikul ais, dihilangkan kerupekan, kesusahan, kesedihan urip ning alam dunya. Nomor loro,
Ya ora lali kok mubalik kondang ya ana yane kok lali lho jengke ranem kok. Mubalik niku nek wis kadung ngaji lali ora ngarah ngomong lali. Lah perkarane apa? Alas kuwi ombo, ijek ombo alasan. Ngono, cara aku lali ya golek alasan liya to. Nomor loro wa adzabul qabri dihilangkan siksa kubur. Saiki aku takon kula jenengan urip ning donya karo mapan ten kuburan suwe ndi? Suwe ning kuburan umpama sampean umpama ya Bu sampean ngemeno budal saiki ngeduyu ora kena dipenging umpama kok. Nek aku iki ngalah ae kuwi. Ngeduyu ora kena dipenggak ngono. Lah sok apan tangim tengah tekane dina ki. Ya malah nek kiamat jek 50.000 tahun kas. Lah kaya jek angkel-angkelan ning kono. Lah suwe lahdas yang penting ora nampa siksa tapi malah oleh nikmate Gusti Allah. Lelek gelem salat maktubah berjamaah dihilangkan siksa kubur otomatis tis nampa nikmat kubur. Enak to, nyaman to, genah to, enteng to, ganyi to. Tak gendong, tak gendong. Kemana-mana nanti kok nek kono gendong aku ya senengen kok. Lah gendongane enteng sih kok. Lah bobot kuwi padha karo mentok telu lho Bu. La ilaha illallah. Wingi nene lho badhe ngaji ten Kalimantan gitu ten kene Bandara Juanda enten timbangan cilik tak ideki lho kok bobot kuwi lho 38,5. Kuwi kuwi sak kathok-kathoke. Aku ya pelas iki cara prakatokan ya piro. Aku ya muk mikir tok tapi ora tak lakoni ngono ki. Terus tak jajal terus tak coploki terus lagi tak timbang nah ya ora. Ra ngandel ya wis. Dan Beijing tanggal 18 niku nggih ten kene Sumatera. Ya elek tapi laris sih. Lah aku cara ganteng ro karo nek laris kok. Ganteng ki akeh tunggale kok. Nek sing kaya iki muk sitok iki kok. Malah aku krungu kabar orang gawe neh kok sing kaya iki lek. Oh iki produk kawak kok. Produk lama keri iki kok. Model kaya nggo dinggo antik-antikan ngono kok. Ra ngadil ya wis. Berarti siji dihilangkan susah urip ning alam dunya, nomor loro dihilangkan siksa kubur, nomor telu ya arang-arang to Bu aku ya paham senengane wong wadon iki kuwerep nang bar nang wis ngono aku ya paham Bu. Tapi senengane tiyang kakung lho arang-arang lah sing penting ki betah suwe ngono. Cocok Pak? Ya cocok nang gawe padha jere kok. Aku cilik-cilik ya wis balik jere padha piye ya. Nomor 3 wa tilau kita bau biyaminihi menerima catatan amal dengan tangan kanan sebagai bukti hisab yang sangat ringan. Amin toh. Nomor 4 wayamuru ala siroti kalbarki ngambah wat sirotol mustaqim secepat kilat yang menyambar. Bu kula jenengan aja pun punya keyakinan badhe nguwat wonten ing wat sirotol mustaqim? Yakin? Betul? Tanpa mamang padahal kula jenengan aja ya wis tau krungu kabare. Wat siratal mustaqim ana sing ngarani luwih cilik tinimbang rambut katik landhep ngungkuli silet. Niki terbentang panjang bukan hanya melangkah kota Ngawi lor kana. Bukan hanya melangkah segala tapi melangkah niku di atas neraka bisa jadi dawane bermiliar-miliar kilo. Luwih cilik wote tinimbang nyambung to tinimbang rambut, luwih landhep tinimbang silet. Lha lho lagi krek gelundeng jubul aku dhewe yo jumbul lha kuwi lho terus lha gak rasusuk sak kathok-kathoke no. Lah nek mentas soapan wong uling-uling teko ngisor kono lho Bu 60.000 tahun lagi teko ngisor 70.000 tahun lagi teko dasar kuwi lho terus nek butuh mentas ndahne suwene. Katik jagrak wis kadung dibujati, ondo wis kadung gak eneng. Lah madhep rene ngono. Nendi wong-wong meng. Jale ala Muhammad.
Lah mangkane kula jenengan sedaya mengadakan peringatan Maulud Nabi niki pengen niru Kanjeng Nabi. Lah nek wis salate ora mbok tiru lha ape niru apane lek madhep rene ngono. Ra mbok rungok ya wis. Piye Kang pegel? Padha pegele. Aku dhewe ya cah cilik kok. Nanti wong-wongmu. Dari Ala Muhammad. Nomor 5 tak cepet to aku dhewe ya pegel kok. Wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab, mlebu swarga tanpa dihisab, tanpa ditakoki ganjaranem karo dosa makan ndi ora nganggo langsung ini glundeng mlebu swarga. Lah kok glani si kenek kowe. Lah kuwi amalane apa? Salat maktubah istiqomah berja. Alhamdulillah. Paham? Paham, Pak? Lah nek wis paham niku terus petek-petek anem piye? Sesuk-sesuk ya jamaah atau tetep ora. Lek eta madhep rene ngono. Lek eta madhep rene ngono. Nek wet-wet tak krungu malan. Sholli ala Muhammad. Lah sampean yo takon lek ron nek wong wadon oleh melok jamaah lek ron angsal. Asline angsal, Bu. Tapi aja sampai menimbulkan fitnah. Lah fitnah apa to lek ron jamaah? Wong wadon yo fitnah apa? Lah nek wonge jek enom muda belia. Wayu kaya Yeni Inka karo masjid 500 meter baratus berseri-seri rukoh gak dipakai lempitan dipondong karo mlaku nek mondong tangan loro turut ratang jenenge bempere kok ngguri kuwi diwasi iso kendul-kendul lah tiyang kakung ya ape jamaah nek masjid lah ngetuto bemper kuwi lek mosok nek salat iso kusuk ngono kuwi lek gak mikir bemper kuwi mang. Nek cara kene apa ngono ki? Bokong nek cara nggonku bemper kok. Sholli ala Muhammad. Paham nggih? Makane lek badhe jamaah ten masjid utawa langgar pakai rukoh king griya mriku. Amin to. Nomor 2 Bu, nek nderek jamaah diusahakno mlebu masjid kuwi aja ngoceh ning jero masjid. Amin to. Lah kena apa lek ron dosa, apalagi nek pinggire kuwi ana wong salat, ora ketang salat sunat sampean ngoceh nek pinggire dosa, perkara ganggu wong salat. Betul. Lah piye saiki wong wedok-wedok ya petrel nek kon jamaah ngungkuli wong lanang kok. Betul ya, Pak? Tapi yo ngono mlebu masjid makane sakniki dipindah ajene nek duwe ocehan ocehno ning jaba kene. Engko terus mlebu bleng kantun wiritan saleh salat. Alhamdulillah. Lah kok ning jero masjid kok lagi wiritan setengah jam kok wis oleh ajen anyar ya medu aneh ngoceh ning ngarepe masjid kene. Nyanya. Kontek ajene mlebu neh. Mlebu ping 7 ya katok dhewe kowe. Nanti wong-wong meng. Dari Ala Muhammad. Ya wis ngono ae kok nomor 2, nomor wal yaumal akhir wong sing wedi siksane Gusti Allah ana ing dina kiamat sing iso niru Kanjeng Nabi niki wis jam 10:30. Alarm dring, krungu dhewe to kandhari. Encen tak alarm ki meng. Ora di alarm ya mbok blidu iya. Sholli ala Muhammad. Piye saged terusno. Ya wis tak odot neh tak gawe 2235. Seharusnya ngene iki ra perlu wong ngaji iki dawa karo ndik ya padha. Betul. Sholli ala Muhammad. Mun paham salat jamaah wau aboto kaya apa wong niku perintah kita lampahi. Encen urip niki kudu sadar gawean kudu manut karo sing gawe. Kula ten mriki digawekno wedang jahe karepe sing gawe dikongkon basa karo kiai ra iso to piye kok ngombe wae. Ya salin ngunjuk to minum ya ngono kok ngombe. Dadi syuting dapak orang ngono kok. Wong kiai jekon ngombe. Niki umpama mboten kula unjuk tapi kok tanggo cewek. Betul. Menurut jenengan sing gawe mangkal nama bunga. Lah ya to lek ron kuwi tak gawekno wedang jahe karepku takon ngunjuk.
Lah kok ora mbok unjuk, lah wong kuwi ra ning gula tak golekno retek. Ra ning jahe tak golekno rutuk. Ra ning banyu umum tak godhogno. Lek jajal mbok pikir, LPG habis tak kas genekno. Geni mati tak sebuli kaya receh-receh jenenge moto. Lah kuwi karepku ora takon ngunjuk lah kok melambungku. Ya kok kurang cocok Bu. Ora cocok piye tiyang kakung niku lek 3 lan 9 padha gawe layangan. Layangan niate digawe dikongkon mumbul, layangan dadi dikongkon mumbul ra gelem mumbul. Angger diumbul ngangang-ngangang gedabok ceblok. Ngangang-ngangang gedabok ceblok. Lah sing gawe yo geget untu to. Layangan kowe tak gawe tak kon mumbul. Ra neng kenur tak golekno kenur, ra neng kertas tak golekno kertas, ra neng kayu garing tak golekno rutuk sampai ukur mayit olehku. Karepku ra takon mumbul kok malah gedabok cekek apa kowe sing mbok larak wapam candak cek diyek-yek dingklek-klek diwek-wek diobong. Alhamdulillah cocok. Lah begitu pula kula jenengan sedaya urip sing nguripi Gusti. Saenenge kebutuhan dikacawisi Gusti. Kepengin dahar sego pari digawekno pari, pengen dahar sego jagung digawekno jagung, pengen sego gaplek digawekno gaplek ora doyan, sego tok digawekno iwak-iwakan kebo sapi, pitik mendong dibeleh kena dicacahi digawe lawuh. Betul Bu? Ora seneng iwak belehan atos nggadahi sliliten aruwara untu loro pirang-pirang dina digawekno iwak segoro. Segoro iwake jerene sampean dipemeti yahno yaene dienggo lawuh wong sak enenge ya ora ngentekno. Alhamdulillah. Ora seneng perkara asin digaweno iwak nggawan. Iwak nggawan ora seneng digaweno iwak tambak. Iwak tambak ora seneng digaweno welut sawah. Welut sawah ya ora seneng digaweno meneh welut sarung. Lho. Lah ra cocok piye kowe iki nek kadung arep nang plonte ngono ya enake ra kok. Ra ngandel ya wis. Lah ya wong karo guyon-guyon ya Bu ya. Ngaji niku mboten angsal guyon papakno ning jero masjid kono kek ngarepe imaman. Salap mriko ora ngarah guyon. Guyon ning kono gledho malaikat. Lah ngene iki lan latare kok ora apa-apa to. Cocok. Wong latare ngene dinggone senam ya oleh, dinggone bulu tangkis ya oleh, voli ya oleh apa meneh guyon. Lek apalagi nek sampean guyon seneng perkara napa wiyose Kanjeng Nabi malah oleh ganjaran. Lah jaba guyon iki mok ngilangno ngantuk. Nggih to Bu? Wong jeneng ngaji umum iki wong akeh. Lah wong akeh kuwi pirang lah sepirang-pirang mergoyo akeh kathik wong akeh kuwi ora saithik. Makane ngajine ya kadang guyon kadang serius nggih to Bu. Kadang kendu kadang kenceng. Kendu terus wonge ngantuk. Kenceng terus ora kenek dikathoki. Yo kenek tapi angel. Alah nekuk rono, nekuk rene alah kok kaya ora tau. Nanti wong-wong meng. Sedaya Allah Muhammad. Ya wis ngono ae kok dawa-dawa. Yen nah. Lah kula jenengan sedaya mengadakan peringatan Maulud Nabi kepengin angsal syafaate Kanjeng Nabi. Soale Kanjeng Nabi ngene lho Bu, dawuh Innalikuli nabiyyin dakwatun qad abiya fatu jibalah itabatu da'auti syafaatan li umati yaumal qiyamah. Jadi ala Muhammad. Apal artine to? Kanjeng Nabi dawuh saenenge nabi, saenenge rasul diparingi donga. Sing donga niku umpama diucapno karo para nabi mesti diijabahi kalih Gusti Allah. Tapi saenenge dongane nabi rasul wis diucapno ning donya iki. Lah dongaku tak empet tak serantekno ora tak ucapno ning alam donya tapi besok tak ucapno ning padang mahsyar kanggo nyafaati umat ingsun. Alhamdulillah. Makane kula jenengan sedaya bila mana kok ada kegiatan mengadakan peringatan Maulud Nabi kok gedene sampai narik ten kene kakak ya sampean ikhlas. Cocok Bu.
Ora kok mbayar 20.000 nek gremeng pirang-pirang jam. Narik terus. Narik neh. Narik perayaan, narik nyadran, narik bulutan, narik neh. Narik terus. Narik. Cocok. Lah ra cocok piye wong ngene kene. Lah karepe panitia ya apik to, asalamualaikum, waalaikumsalam. Enten apa Pak niku lho Bu badhe ngawontenaken peringatan Maulid Nabi. Ngrawuhna sapa iki? Kiai dong adem lho, run-run lho. Berarti kiai ganteng kae kuwi ngono. Nggih, lah ya genah to. Bayar 20.000 karo panitia dicatet ning buku, dilempit karepe ape ngalih omah pinggire. Lah kok sing nyatet lagi melangkah lawang. Dhek malah madhep mengguri rono. Narik terus. Narik neh. Narik. Narik neh. Narik terus. Narik. Lagi wong ya ning kene kok. Cocok. Lah maksude panitia nek pun sedaya kakan ditarik bayar sak ikhlase. Amin to. Diambil butuhan kegiatan kok tasik kurang nembe nyuwun Pak Lurah. Ngono lho maksude panitia. Cocok. Ya cocok ora yung karepe panitia ki ngono. Wong ora cocok piye lagune ya eneng kok Pak Lurah. Bagian nglelang sawah. Lah sing Pak Carik bagian ngitung duit lho. Lah sing Pak Kasun bagian noto dusun Pak Bayan nunggoni nek aneng tayupan. Pak Camat rawani aku. Pak Camat ora wani kandhane ora wani kok. Ora wani. Kandhane ora wani kok. Ya si Beti Banser kok. Sili ala Muhammad. Piye saged terusno? Lah ngono kuwi dunungane. Alhamdulillah. Makane kula njenengan sedaya wit biyen sampai saiki kathik ora ngadakno Maulid Nabi nggih Bu nggih. Ora ngadakno peringatan, tetep melak-melik sampai seundakene. Betul. Mbah cilik mbah gedhe paribasane lho. Ngene iki piye ngadakno bulutan to lamun kok ora. Ngrawuhno ke Surabaya kakean bondo. Ngrawuhno ke Jakarta terlalu banyak biaya. Cilik-cilik lah, lek run lah. Ya murahe mbah ngene iki termasuk ceman iki larang jembak kok. Ceman iki cilik ireng mulus tapi larang. Lah aku cara ireng sak ilat-ilatku ya malah nemen larane kok. Sholli ala Muhammad. Piye saged terusno. Lah terakhir kok teras terus kuwi. Kula njenengan sedaya muga-muga oleh kaitung tiyang ingkang husnul khotimah. Amin ta Pak. Lah soalé napa Baginda Ali karamallahu wajah dawuh man adoma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahruju minad dunya illa bil iman. Sapa wonge sing gelem ngagungno dina kelairane Kanjeng Nabi ora bakal metu saka donya iki kejaba netepi iman lan Islam. Amin ya robbal. Lah ngono barokahe Cik. Bayar 20.000. Narik terus. Narik neh. Narik. Mangkel wong. Lah kuwi cara aku sing narik uncalno neh kok. Ora nguntal dhuwit. Narik terus. Lah dapak ngono ki ana batore gak Cik. Dhek iki malah madhep mengguri. Narik terus. Narik neh. Lah kowe guri-guri malah dawa. Narik. Nanti wong-wong. Ayo kali guyon nggih Bu nggih. Brengosku coplok. Lah protol sih. Mbok guyu ya wis. Sholli ala Muhammad. Muga-muga kula njenengan sedaya termasuk tiyang ingkang pengin oleh ridhane Allah taala. Pengin slamet ana ing dina kiamat. Kepengin dados tiyang ingkang kathah engetipun dhateng Allah taala. Kepengin angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Lan muga-muga kula njenengan sedaya kaitung tiyang ingkang urip-urip agama Islam. Man adoma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqat ahyal Islam.
Sapa wonge sing gelem ngegungno dina kelairane Kanjeng Nabi, temen-temen urip agama Islam. Tapi yo ora mung mbulutan tok yo karo ngopeni TPQ diniyah, gitu Bu. Lah pulau gawe masjid tingkat 7, langgar tingkat 3. Lah nek cah cilik-cilik ngono kuwi lho nek ora diulang ngaji gak menimbulkan pertanyaan 30 tahun yang akan datang, 50 tahun yang akan datang, benarkah masjid langgar dinggone salat? Apa dinggo wianan? Apa digawe tiktokan? Apa didol karo cah nom-nom? Lah saiki pulau-pulau gawe masjid apa enenge bulutan setiap tahune, anak-anak diopeni TPQ lan ngajine gitu. Selama-lamanya agama Islam makmur jaya di desa Kepo. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Sampean dhewe paham namanya Gatotkaca niku satriya pringgondani. Wong tuane jenenge Werkudara, semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing bengi niki kirang langkungipun lah kula nyuwun pangapura. Ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya wal mursalin, al afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Wali hajatina hajatikum hajatid dunya wa hajatil akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi 'azimi sultanik. Shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya mubariku barik lana fil umri wa rizki wa dunya wa dini wal walad. Allahumma angkulna wal muslimin minas sakawati ila sa'adah wa minan nari ilal jannah wa minal adabi ilal rahmah wa minal dhunubi ilal maghfirah wa minal isaati ilal ihsan wa minal khawfi ilal aman wa minal fakri ilal ghina wa minal bid'ati ila sunnah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidatina min alilmi walil khair wa la taj'alna min alisari wadhair. Allahumma hatim lana bis salamah, Allahumma hatim lana bi husnal khatimah, Allahumma hatim lana bi qouli la ilaha illallah Muhammad